Alhamdulillah wis suwo iki. Yang ngene iki enake urip nang desa ini apa-apa kena ditandur. Wedo karo di kutho. Ate nandur di cor-coran le. Tak jobretane nebake wong. Iki Tegale sapa iki? Pirang meter iki? Ben tak gawe bandara iki. Boy iko wonge. Woi, Mas, rene. Sopo iki? Ano apa, Pak? Iki lho ndeloki Tegal iki. Tegale sapa iki? Gadah kula niki. Pirang hektar iki? Ngono lek 40. 40 hektar. Apa ya jombret iki? Ganggu jombret ae sampean. Ora ngene. Iki mang aku iki kate nggae anu bandara iki. Hah? Kira-kira cukup apa ora di bandara iki? Ke Tegalku kok. Oh, tak kan ngene ya, intine aku iki kan wong sugih. Hah? Ya wong hotelku kan ro dhewe ndek Amerika kono 7. Di Australia aku 9 kan. Hah? Dadi ya piro wis pase ngono lho. Ya penak. Ya tergantung sampean wani piro ngono. Wis ngene wis kabeh iki tak tawa 10,5 juta ya apa iki? Pirang puluh hektar mah. 40. Ya kurang ta wingi to Karmida dhuwure kok. Ndak. Sampeyan iku njaluk piro sakjane iki? Ya wis gelem ya. Ya tambahi maneh ta. Oh iki yo salah peninggalan zaman kono nenek kok. Saiki ngene lho. Yo Cak, tak kandhani. Aku tuku salak iki kan yo ora butuh salak, butuh tanah itu. Dadi salake mari tak tuku tak babati, ngono lho. Dadi wis pase ngono lho piro. Ditambahi lah Dik. Ya wis tak kei sak M wis. Kabeh. Sak M 50 wis. 50. 50 apa ya? 50 juta kok. Lah sampean iki wis tak tahu sak M setengah gak bati sih. Tambah njaluk 50 sampean iki. Oh. Ya aku pengene 50 tok. Ora pengen sak M. Kok sak M duweku yo akeh nih kono. Tegale sak arat-arat iki ngono. Tapi ya wae uang. Wis tak lah tak tuku nek sak M setengah iku buati akeh sampean iki yo opo sih? Yo wis aku pokoke njaluk 50 lah gelem apa ora? Lha saiki ngene. Engko tak tawa sak M piro? 50 mang. Engko dikira aku ngenyek. Ya apa ngono iku? Ya wong aku iki wong sugih. Dunyaku ya sak rata. Lah pengene 50 lah sampean tuku sak M ya ora tak culno kok. Saiki ngene ya. 50 iki sampean tuku hece ora oleh. Jadi saiki makane tak tuku sak M. Jadi padha untunge lah ngono lho. Lah aku gak untung kok. Aku njaluk 50 sampean njaluk sak M. Wis ngene wis tak tambahi sak M setengah wis. Langsung cash. Aku seneng setengah, aku senenge 50. Wis to yo wis tak kene wong to sampean. Iki ditawa Karmidi kok bisa. Ya opo sih Cak sampean iki. Iki lho aku butuh tak saiki lho lek aku yo gelem aku gak gelem kok. Aduh wis rek. Tawa tak tekeno Karmidi iki yo wis rek. Ngene wis. Dadi iki ben tak gawe bandara. Dadi sampean engko makane gawe bandara nek kono iku Tegal kono sebelah. Oh, iku sampean kate tak gawe iki pelabuhan. Dadi tak gawe pelabuhan. Sekorone ado gawe pelabuhan. Kapale ate nyangsang iki. Wah, men kopi lek kualik ngono iku. Lah yo. Aduh sorong uripe wong ngene iki rek. Kok gak berpendidikan kedukuran koyo apa sekolahmu iki? Aku biyen sekolah ya mbayar tapi ya di jopo. Aku iku jauh sekon utawa sak M. Lha opo sak M? Ngene lho ya. Dadi wis tak tambah 3M setengah. Iki langsung duwe langsung iki aku nggowo. Pokoke aku njauh 50. Tak tanda tangani langsung wis. Gak butuh tanda tangan, aku butuh 50. Ya, gak ngono Pak, aku njaluke 50. Sampeyan tawa 3M ya aku ya. Wis iki lho langsung iki lho sampeyan iki lho sampeyan waca delok niki 3M. Lho. Ah, sampeyan waca iki. Piro? 2M. 2M. Heeh, iki 1M. Iki setengah. Aku butuh 50 tok. Lho ya bisa kena anu kono wong-wong. Lah wong iki waduh ketika dhuwit ya ora arep iki ya opo sih?
Ono apa sih iki? Rame ae. Iki lho, tak Karo ono wong yasinan iki. gak ngono iki, mau sae mau njaluk 50. Lah ya bener lah sampeyan iki lin dicoba. 50 tak kei saem ora gelem iki lho. Ya botone 50 kok. Apaan nih sing ditawa, Pak? Iki Sampeyan iki nawa apa sih? tapi iki no Tegalan. Intine kan aku wong sugih sih. Tapi tak tawa iki sak M ngono lho sik tas Aku njaluki 50 tok. Lah apa sak em? Kan Aku gak iso. butuh, aku butuh 50. Tegale yang sak M. Ya iya, sak M ora gelem. Aku 50, kan corong ini aku. Ya sampean nggo apa, Pak? Yo, sapu terbang. Pokok sampeyan kok ndek sapu terbang, Pak. Ya gak apa-apa Tegal kok ijol iki. Ah, iki kok palsu. Iso miber apa ora? Iso iki gona surga iki. Tenang Loh. nih. Ya gak apa-apa Tenang. ijol iki kan timbang iki yang kelengkan pelimplan nih wong aku njaluk 50 ora gitu. Lah, Tenan ae sapu dijoli Tegal. Ya gak apa-apa timbang wong iki umpang ae. lah wis tak tuku sak M sik tas iku. Oh, apa sih sampeyan? Enggak sudah tak dol. Wis iki aku ijol sapa ya? Ijol arek. Wis kon Tegale. Alhamdulillah. Aku tak balik. Rezeki wae goblok. Lah, Tegal. Dituku sak M kok ora gelem sih ya apa sih?